Bapak ngerti undang sinden terlangsing sak Jawa Timur. Terlangsing betul apa mboten? Mbak Lucy gede napa cilik? Gede? Napane Bu? Bapake. Mantap dulu. Justru urung diterusne lek ngomong kok. Kok iso? Urung diterusne Terus ke piye? terlangsing lah didelok saka sedotan. Walah. Mau ngopo sepote apa Mbak Linda mau ngopo? Sepote dangdut. Iya dangdut. Apik. Wis aku kok tung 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 bluk. Gelak. Pegele karo sapa? Lah iki sapa ki sing kokon iki sapa jenenge? Elisa. Iki bintang sinden sapa? Gunung Kidul. Gunung Kidul. Wah, bodine ngene. Sik kalah karo Braman. Magetan Listia. Listia sing ngene iki bodine. Iya. Lewat karo bokongku. Ari Mami Wonogiri. Apa ya Ari Mami? Halah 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 Ari Mami awake itu langsing aku. Linda Ponorogo. Linda apa? Piye? Masa aku ini menang to? Iki mau wis nglamar, wis arep nglamar ning anu bapak. Aku mau wis SMS karo putra bapak. Mas apa? Mas Dika. Mas Dika. Wah, teng Kyai. Aku disapa Mas Dika langsung ser. Ora lha apa ya arep dikarai dadi mantune Pak Abah Haji Sugeng awakmu iki. Kok keduren menyapa lho dadi ono lho tukang resik wis seneng aku nang kene. Resik joglone. Jadi luar biasa saya ucapkan selamat kepada Sri Kandi Listrik. Sri Kandi Listrik lho ya toh aku ndredeg wis ande wong ganteng iki. Wegel aku. Apa neh ngeri sing lenggah ning kono kene. Wah, aku wis matur nuwun Mas Jika. Selamat. Ya apa dong selamat. Ya, ada sesuatu lah. Iki wis ditunggu karena saya tidak lama-lama ada senior saya Abang Turun Mas Persen aku tutup main buri ya. Ini sak lagu dari saya. Saya ucapkan selamat dan sukses untuk Sri Kandi Group. Juga niki wau nyun sewu saking apike Bapak. Niki nyun sewu Pak kula badhe bida maupun di SMS warga panjenengan ini Mbak Lus. Iki nek sing luar otakku ngono. Lho. Mari ngene, iki aku arep anu nyawer Mbak Lucy saking senengku iki Bapak pimpinan Sri Kandi ngenekne hiburan di sini. Warga mriki niki Mbak Fadia kali garwane. Ya pokoke ngucapne matur nuwun kanggo Bapak sekeluarga. Wis sukses nggih. Niki napa lagune? Langsung mawon nggih. Nggih, sing rame napa sing nyemek-nyemek? Oh iya wis. Banyuwangen. Ngerti ra? Ya napa Ngerti ra? Napa yuk? Kene. Lho. Pripun, Bu? Oh, Mister Mendem. Wah, ya wis, Mister Mendem gak apa-apa yuk. Saya pongan dicepot sepatune. Oh iya totalitas. Bu, Mbak Lucy copot sepatu nggih? Coba tunjukkan. Yo, wis yo. Anu, apa mau jenenge? Mister Mendem. Mister Mendem apa Mendem doa? Mister Mendem ya. Mister Mendem apa Mendem doan? Mister Mendem. Oh iya wis. Pokoknya untuk Mendem nggih, namung lagu nggih. Wis kandhane apa to, Mbak? Nek ping telisik to ya. Wis kandhane apa to, Mbak? Hah? Wis kandhane apa? Ya wis kandha rungokno aku Iya. Aku wis kandha kesusu sing penting manut karo aku.
najan to gaweane mendem sing penting kebutuhan dapur lah wis tercukupi nggih Bu nggih. Piye to? Dua anak siji kok gaene mendem iki lakon. Kowe nyapa to, Le? Kowe aja mendem ora karang. Kowe mireng kok bayar bakiron, Ger. Ora oleh mendem kek kaya ngapa to? Ora tak gagas pandai sesuatu berlari tak anggap penting anak bojo lan demah aku aja ketambun keturi kaya iya kita ngewai yen kelak delok. Piye sayang? Aku wis mendem. Kowe asik mendem. Aku mendem tenan nek ngene iki. Lah ento. Aku ora mendem, oh ben aku miras kuwi mau, Pak. Ora urek. Aku mendem karo awakmu. Oh wis tak aturi. Kowe sing mendem aku apa kowe? Sisi, Mbok yo melu mendem. Melu. Malih lali sairku. Ya. Kowe yo melu mendem ya. Mana mbok wae iku mau ketuyan dadi mendem. Wong aku wis kandha kok aku wis tak aturi ngono kuwi lho. Sing marai aku. Lah sing kleru iki sapa? Kuwi lho sing bisi aku Agus. Agus. Sing kleru Mas Agus sama Mbak Lucy. Agus. Aku sama medhot. Aku wis kandha, aku wis kandha, aku wis kandha, aku wis kandha, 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 kandha. Ayo, teteret siji. Iki sing ireng iki kleru dhewe iki. Sapa sing ngomong iki muluse kaya ngerti wedake malah bulak. Kaya hulek. Aku wis kandha, joget aku kok kowe sing mengke-mengke. Aku didhawuhi juraganku. Iya to. Iya. Ora tak gagas penting sesuatu berasi. Penting anak bojoku arep. Ojo punakut uturi kaya priyayi. Oke wae nek
Rusak awakku Yen wis mari kacakan pamili sok arep iki wetenge ditinggal sampun. Matur nuwun Mbak Lucy.